Iya. Ayo duit. Iya, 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 iya. Timon sigarane, ayo bangun rumah tanggane. Biar bisa mereka kuatap cocok diramane. Kendor sama berbunda, si tawuran kejada ngabak. Iya, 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 iya. Iya. Oh. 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 Yo, iyo, yo, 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 ayo toh, ayo toh, iya, yo, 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 yo. Ketemu bisa tapi pikiran hey ya yo. Iya. Ayo toh. Yo.
Yo yo yo. Ayo yo. Iya. Iya.
Ayo, awas tuh pulang yuk. Ayo. Mati.
yo. Alam katir tir, alam katir tir, Iya mas. Katir yo mas. alam katir tir. Oh, iki. Alam katir tir, Iya alam mas. katir tir, Oh, alam katir mas. tir, alam katir tir. Untuk bisa pikir dulu Ki, untuk tarian selanjutnya biar dikeluarkan dulu. Ya monggo para mawon. Ada mikir sih yo. Yo, ada mikir yo. Nah, mikir sih biar. Ya, bahaya mikir, bahaya mikir. Ya, oh, Jogja Solo, Jogja Solo, Jogja Solo, Jogja Solo, Jogja Solo, Jogja Solo. Yo, sing diane mundur sik yo, sing diane dikirke sik. Ayo. Bang Darsono dikirke sik. Ya, pawan-pawan untuk mengeluarkan pemain. Yo, sing dadi yo mikir sik. Yo, sik. Ayo. Kita mikir sih, tarian sing seri dewe kita bersih yo, diinggil ke sih. Yo, sing do dadi do mikir sih, Yo. sing tarian nyari ben mlebu sih. Ayo, Ini arep kacane dadi dadi diundang meneh. Yo, joli ge. Wes, do depro, lungguh. Debro sih, Yo, lungguh. Pengen golek apa? Aku kira duwe rokok ya.